Kita ke Banyuwangi dulu. Mas Wawan RS Audio Motors Bangun mandiri luar biasa. Promotor kita Mas Supaya dan teman-teman, Pak RT, Pak RW, Rakyat Agung RW 13. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase ya mung ambiriko tapi kelendi maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana iko wong liya hangsun karepno bisa ambiriko selawase ya mung ambiriko tapi kelendi maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana iko wong liya. Gedaan luar biasa RW 13. Kelangan ingsun iki wis kelangan kembang angsun eman-eman loro atiku tansah loro kudangan diko wong liya lilo sun coba ngelilakno masio abot angsun rasa Sekar Gemelar RS Audio RW 13 Semoga luar biasa matur sebangun. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase yang mung ambiriko tapi kelendi maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana iko wong liya. RS Audio kelangan ingsun iki wis kelangan kembang angsun eman-eman loro atiku terlanjur loro kudangan
coba ngelilakno masih yo abot angsun rasa lilo angsun coba ngelilakno masih